Uniknya lagi manusia itu kalau ingin damai juga harus punya alat untuk tukaran. Nah, orang ya tidak. Lalu kalau nanti ngaji kitab, dalam salah satu kitab ada makalah gini. إذا أردت الصلح فاستعد للحرب. Kalau kamu ingin damai, maka siapkan alat perang sebanyak mungkin. Karena logikanya gini ya, kalau misalnya ada bajingan atau penjahat, dia punya bom, punya pedang, terus kamu sebagai orang soleh tidak punya apa-apa, bisa nggak bargaining perdamaian? Kan nggak bisa. Mereka terpaksa damai karena kamu punya senjata yang imbang. Jadi kalau musuh kamu punya nuklir terus kamu nggak punya apa-apa, ayo damai wae. Kono kan rugi damai. Wong tak bom kena kok damai barang kan gitu. Makanya kamu harus punya senjata yang imbang. Makanya dalam tafsir-tafsir itu diterangkan ketika Allah menyuruh kita وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. Kamu-kamu umat Islam harus menyediakan alat perang sebanyak mungkin. Itu bukan berarti Allah menyuruh umat Islam perang terus, buatan. Dalam keadaan dunia yang banyak gesekan seperti ini, orang itu bisa damai justru kalau sama-sama punya senjata. Dan itu teori itu dipakai seluruh dunia. Segamane cara sing didelok wong akeh, sing ora jare. Misalnya Amerika kan terkenal digdaya, Korea Utara ben diregani Amerika kudu gawe senjata sebanyak-banyaknya. Ya sudah seperti itu sudah teori yang dikatakan Quran. Mata dolim itu nak ora di napa, nak ora diimbangi ya mesti yang satu diinjek diinjek. Tidak semua sopan itu baik, makanya saya katakan sopan be ilmu dhuwur ilmu dul. Paham ya? Tidak semua sopan itu berakibat baik. Kowe duwe tonggo lonte sopan, wah sak kampung kegodho. Tapi nek ana lonte numpak Mega Pro ta Ninja gak sopan, anggere wong dipisoi, wah aman. Lah ini dongo, ya Allah, jadikan orang-orang yang fasik itu tidak sopan. Jika tidak menarik, lha sing problemnya sing mau fasik sopan, bojomu saleh ape kowe ra sopan. Akhirnya Pak ape wong iku. Hebat Quran. Mulane Quran dianggap kasta ilmunya tertinggi. Sampai wong wedok iku apike nyerah sopan. Mulane kalau termasuk kiai yang kalau dikeluhi santri, "Gus, bojo kula wani kula." Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah, wis to kowe iku ngilmu sepiro sanut aku. Mergo wong wedok nak sopan mesti فيطمع الذي في قلبه مرض. Wong sing pikirane mesum mesti berpikiran cah iki senyum-senyum mbek aku berarti. Ada seorang wali yang mangkel, mangkel itu gunanya apa kowe salat wong ijek fasik. Jawab orang tadi, saya masih hafal kalimatnya yang diceritakan Habib Zain. أدع للصلح موضعا. Saya tetap ingin ada alasan saya berdamai dengan Allah. Jadi aku nak pas maksiat itu kan hubungan saya dengan Allah kurang baik. Maka saya tetap akan menjaga satu dua perilaku saya yang saya menjaga perdamaian dengan Allah. Istilahnya dalam bahasa Arab أدع للصلح موضعا. Saya tetap punya sisi musolahah, berdamai dengan Allah. Sehingga suatu saat mungkin Allah sang pas ridho, sholatnya dia makbulah, kemudian dia jadi wali. Makanya kita ini nggak pernah tahu Allah ridho pas kita apa, juga nggak pernah tahu Allah benci pas kita apa. Sehingga ra iso sampean muni apa gunane kaji nek ijek lak. Mbah Mun riyen sing ngajari kula. Tak wari contoh-contoh yang sering diutarakan beliau. Wong nikah mukminah, kayak bojomu kabeh senajan to cerewet kan mukminah. Wis mukminah lah. Nyatane ya imane mbek Allah mbek Rasul, paham nggih? Ya yakin nak nikah sunah Rasul. Meskipun kecewa mbek kowe tapi eling sunah Rasul. Wis jelas mukminah. Jelas Allah Ta'ala itu ngendikan ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Wis terus. Terus tentang wong lanang ngendikane ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Terus Allah ngendikan kamu jangan pernah nikahi musyrikah atau perempuan mukminah nikahi musyrik. Terusannya apa? أولئك يدعون إلى النار. Mereka itu ngajak kamu masuk neraka. Terus Allah ngendikan والله يدعو إلى الجنة. Mestinya kata إلى الجنة itu tidak ada di sini. Karena terusannya ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Normalnya itu begini kalimatnya. والله يدعو إلى نكاح المؤمنة. Normalnya kalimatnya itu والله يدعو إلى نكاح المؤمنة. Mergo Allah itu melarang nikah musyrikah dan menyuruh nikah mukminah. Berarti kata terusannya kan والله يدعو إلى نكاح المؤمنة. Tapi di situ digenti wa yad'u ilal jannah. Jadi untuk bojo mukminah iku hakikate swarga. Lho, mboten, iki tenan, gak guyon. Ya iku swarga, Dul. Bojomu sing cerewet ya iku swarga. Swarga. Mergo kata ilal jannah itu pengganti ila nikahil mukminah. Ora ono hafidhoe ning kono. Ya ora ono qonitah apa-apa. Ya wis pokoke mukminah. Mukminah iku sing wis pokoke iman billah, rasul, selamat. Itu pokoke sing pokok-pokok iku. Tak rewangi poso. Jebule jenengan poso. Dari getun oleh poso. Dekne iku terus eling iku langsung teng narukan. Pas biasanya salam tempel kula 200 dadi 500. Lho, kok akeh salam tempel kon kanca kula teng Sarang, kanca akrab. Tobat, Gus, kula riyen niku kenapa sih, Gus, Pak, gak tau ngomong ibadah sunat apa. Ini sempat iskal. Bar ini rasane gak iso nglakoni dikomplain. Wah, bener jenengan. Berarti jenengan gak ngomong ibadah sunat ku amdan. Lho, aku ki tenan pengalaman. Lah, koyo ngene iki, koyo kowe ada muni poso Senin Kemis sunat, demen dititeni wong. Senin-senin disowani dijajal malah lara kabeh. Wis pokoke cerita poso sing penting fardu. Wis, ora usah terusno apa. Nerangno qobliyah ba'diyah pas mulang fikih wae wah. Do terangno tenanan ngenteni. Qobliyah ta ora ya. Mergo man shoma Ramadan tsumma atba'ahu sittan. Nah, Fir'aun mbek kabeh wong kafir iku den bener-bener Pangeran dawuh wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin delalah. Wong ape kalimatu dzammin tapi jatuhe ning kalimatu madhin, wis kadung keliru. Wong ape mangkel mbek Musa malah ngrumat Nabi Musa. Ape ngomentari sing tangkis ning Rasulillah malah akhirnya gak tangkis mergo darani sihir. Sihir wae tetep barang sing dasar. Aku ora darani hak batile, tetep jenisnya barang sing dasar. Ternyata tidak semua orang mampu menguasai sihir. Tetep udah ini kalimatu madhin. Ya pancen wong kafir, melane dikomentari Allah fahum fi amrim maris. Mutorib, mutorib ku wong nak kafir ngingkari barang hak mesti fi amrim maris. Wis mutorib, mutorib mesti bingung. Kayak kowe ngiyayak bingung. Mergo pancen maca ya ora pati iso. Paham ya? Kamus kadang entek. Tuku jembrok ya isin kan. Engkek maca kitab kosongan. Ya wis, gara-gara engkek itu kan terus iya mahal kan hargane. Apa ketok iso nyatane ra iso. Motor mesti fahum fi amrim maris. Akhirnya in hadza illa sihrun yusar. Akhirnya Walid itu meh iman. Tapi wong ordere kon komen. Wis bareng ape komentar elek malah Nabi terus maca fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatam misla sa'iqati 'adi wa tsamud. Nak kowe ora percaya Quran, i'rad. Kamu saya peringatkan, kamu akan ngalami sa'iqah. Halilintar dahsyat sing koyo zaman kaum Ad, kaum Samud. Lho, niku Walid gak sadar marani Kanjeng Nabi. Nasyadtuka ya Muhammad birrohim. Aku jaluk tulung atas nama Rohim. Ojo terusno. Mergo kunane kuno, masih wong kafir yakin nak wong soleh dawuh dituruti Pangeran. Terus saiki pasut. Nak kowe maksud aku gak ngefek. Dadi nak aku maksud kowe tuntas yakin. Jadi wong kafir percaya. Lah, akhirnya sing order malah bingung iki piye. Lah, lucune sing order sing mestine mangkel. Iku maklumi akhirnya Walid. Pancen Muhammad ku luar biasa. Lucu pokoknya cerita iku lucu ning cerita. Lah, iku jenenge mikir sidqur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi kok ora bener, musuhe wae bingung. Nak kowe kancame ora roh prestasimu, kancame lho ora roh. Ana kancamu sing ngakoni kowe pinter. Ana kancamu sak kelas sing roh pintermu. Ora ono. Oh, iku meksa kalau ngono kok. Meksa, iku nyeneng-nyeneng ora takoki. Ganteng dhewe. Iku jeneng fa in angzartukum apa fa in a'radu faqul angzartukum sa'iqatan misla sa'iqati 'adi wa tsamud. Mulane hadaddin agama iki gak nguwatirkan sama sekali. Mergo ditunggoni Quran. Damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin minan nabiyina izja'at walam tadumi. Jadi ayatun ayate Pangeran tenggene, pokoke Burdah iku pancen unik. Nak nyifati Quran iku muannas, godekne darani sangka ayatur Rahman. Damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin. Damat langgeng apa mu'jizatul Quran. Damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin. Maka mukjizat ini akan melangkai, mengungguli semua mukjizat. Ala nabiyyin izja'at walam tadumi. Karena mukjizat-mukjizat Nabi dulu datang dan kemudian tidak abadi. Mulane dawuh Abu Hasan Asy-Syadzali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek eling dosane akhirnya mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngerasa awake kurang bersih. Akhirnya ribuan wong Islam, bahkan jutaan, nganggur kabeh. Gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane kula dadi kiai PD ku tak elmoni kula. Kula ya duwe dosa ya eling, tapi kon eling terus emoh. Mergo kena eling dosa terus, akhirnya kayak dadi mubalig gak wani, mulang gak wani, ngrumat musola gak wani, ngandani keapikan gak wani. Mergo ngrasa awake dhewe urung ben. Jadi misalnya kesowan Pangeran ya takoki, "Hen, kowe ning donya apa wae?" "Ngaji, Gusti, kula tiap Gus Bak teng Yogya ngaji, nggo ngarep." "Ya dosa barang, Hen." "Nggih, Gusti, nggih dosa." "Semangat di pas dosa pas ganjaran." "Nggih udah-udi, Gusti." Jawab aja jujur. Kowe aja geman muni dosa tok. Kowe nek muni dosa tok berarti mengabaikan nikmate Allah. Mulane wong NU, wong umum pesantren itu nek ana wong salat iku ora diwajibno klambi putih. Ana sing klambi putih, ana sing wijo, ana sing batik, ana sing gambar Bathara Kala, ana macam-macam. Mergo sekali tiap sholat kok klambi kiai ku nganggo klambi takwa, nanti dikira nganggo klambi takwa itu syarat sah, syarat sholat. Engko mau kabeh kiai serbanan, dikira serban ya syarat sah. Pokoknya walhasil konstitusi itu harus dijaga. Tapi nak kabeh ra serbanan kok ora roh sunate serban. Tapi nak kabeh serbanan dikira syarat sah. Ngono akhirnya kiai-kiai itu ora jelas wong pondok kiyaine kok alim, ruwet salate mesti tak jamin. Wah, sing kelambinan, ono sing rong kancingan, ono sing salat mek mlaku. Ruwet ora karuan. Wih, mergo mau jaga konstitusi ilmu. Terus sama tak ceritani, Mbah Mun tiap sholat itu nyuwun sewu mesti ngidu. Njupuk ada itu terus ngidu. Nggih melengak ngeten ngidu. Nggo nunjukno kalau kowe kudu ngidu banget itu ana solusine, nggih niku lewat ngiri njupuk wadah. Mergo riyen zaman Nabi nggih praktekno ngoten. Kalau terpaksa kudu ngidu karena ndak bisa baca megawe sepuh niku Nabi riyen praktekno nyuwun sewu didokno ning kiri ngeten terus diusap-usapno. Mergo ndak semua orang normal. Kowe sok ben yo tuwek, asmaan misalnya, sebenarnya gelem ora gelem ape. Iku ana solusine. Terus Nabi ngendikan, kowe nak salat aja ngidu ning arah ngarep. Fa inna Allaha qibala wajhi idza sholat. Kok Allah ning ngarepmu nak salat, tapi walakin ij'al an yasari, kon gawe arah kiri. Tapi berhubung kiai modern modern terus do gawe ada apa? Ada itu. Niku pelajaran, mboten gaya-gayanan badhe napa? Ngidu. Jadi Nabi itu mewakili semua yang dibutuhkan Islam. Kulo niku kadang iri wong ora tau mikir kok penak. Wong swarga fadhole Pangeran mawon, ora ana syarat wong swarga kudu dokter. Mulane kula mboten kepengin dokter, wong syarat mlebu swarga iku ora dokter. Malah sini-sini wong dokter mlebu neraka. Malah repot. Tapi kula lagi diceluk wong kiai, ya repot, kiai kok mlebu. Jadi kula nak ndonga, "Gusti, jare tiyang kathah niku kula kiai, fantasi kiai ya mboten mlebu neraka." Kula niku sering didik bojo kula, nak kadang kundangan mbek tangga disangoni 10.000, 5.000, napa wong awam-awam ngoten. Jarak, "Dek, dhuwit iki kudu mbok tuku beras ben aku kowe eling nak tau mangan rezeki wong melarat." Kemarin nek dikai berkat tangga, ngoten niku mesti ya. Anak kula asal teng omah tak ken mangan, sak puluhan lah ra seneng lah tak kon mangan. Ben kula ijek eling nak dagingnya anakku sebagian kau ora duwe. Jadi penghormatan pada pakanan itu kok dadi darah daging, terus dadi wong sing tawadhu. Kadang ora, kiai saiki nek biasa mangan enak dikai berkat langsung dikekno santri. Yo kadang niate apik. Yo nak ngono tenan kok nang mergo angkuh ngrasa ora doyan. Allah ku pirsa niatem. Asli Allah ora kena dibodoni. Mungkin niatem ya bebolo, tapi Allah pirsa jen kowe sombong gak doyan. Paham kan yo? Jadi ini penting. Jadi gue jogo etika. Lah iku Pangeran ngajari sampai sebegitu detailnya. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Ini penting, kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Tidak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya, kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal. Senenge wong mukmin mbek barang napa? Itu setan paling tersinggung. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya, nyuwun sewu, kalau malam banyak dugem. Terus di balik kenikmatan itu kowe misalnya yang pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak, terus rokokan, jagungan. Senajan to ngomong ngelantur, iku Allah senenge ra karuan, piye-piye ninggal haram. Sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi kok kon tahajud yo abot, kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot, mursidnya kadang lali. Yo apik, tapi masyarakat itu ora mesti kuat. Mulane asal gak haram itu apik, nikmati semua ladzah sing bersifat halal. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah soben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah, cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa, misalnya. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo, bojo sito, ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya? Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat urusan cemburu, tapi nak bojo sitok taruhane zina ta ya, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasus wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saelek-eleke wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini seling. Tapi orang anti zina, Gus, mau delok-delokan ya podo wae kan. Makanya dalam makalah Hikam itu paling masyhur diantaranya itu, manusia itu siapa? Manusia itu man kanat mahasinuhu masawiya, fakaifa la takunu masawihi masawiya. Manusia itu orang yang saat baik saja ada salahnya, apalagi pas salah. Jadi kalau kamu punya toko lagi laris dan saat laris itu Anda ngerumat keluarga Anda melakukan kebaikan pada keluarga Anda. Pasti ada toko lain yang termahjubkan, yang tersingkirkan. Makanya saya pernah diskusi sama-sama kiai besar, guyonan sama saya. Kita-kita kalau kiai besar sebaiknya kalau diundang di musola kecil datang apa enggak? Kata kiai yang satu, "Jangan datang, Gus, itu jatahnya kiai kecil." Terus kata yang satu, "Datang, Gus, sebagai bukti tawaduk bahwa kita kiai besar pun mau diundang yang kecil." Akhirnya kita ini ya kadang datang, kadang enggak, karena kadang kita enggak datang supaya jatah rezeki kiai kecil enggak terambil. Kadang ya mau datang supaya dikira tawaduk. Makanya kalau seorang profesor sering terubah di bawah itu ya kasihan yang S1 SPDI itu kan nanti nggak jadi bintang kalau profesornya sering turun. Kalah terus itu tuh. Jadi kadang-kadang itu orang itu harus berpikir secara ilmu, jangan rasa terus. Jadi itu ilmu. Jadi semua yang kebaikan yang kita lakukan itu secara ilmiah bisa diperdebatkan. Ada orang seneng ngomong serius supaya bangsa ini maju. Tapi bapak saya itu pesan saya, "Kamu kalau ngiyai itu jangan sering ngomong serius kan. Masyarakat sudah capek mikir utang, mikir keluarga. Udah gitu sowan kiai dijak ngomong serius lagi, nanti capek kan." Sehingga kiai-kiai dulu itu kalau ketemu orang ya guyon terus. Karena tahu masyarakat sudah capek. Sudah banyak yang takut tanggal kredit gitu. Sudah takut tanggal kredit, takut problem, sowan kiai diancam neraka lagi, itu kan ketakutan berkali-kali. Jadi makanya ini kan kebaikan itu dievaluasi karena kita tidak nabi, tidak wali. Jadi kalau kata Hikam itu, apa yang Anda kira baik itu ada masalah. Apalagi sedang masalah. Saya sering cerita ada orang suami istri harmonis, harmonis sekali. Itu tanyakan ibunya, pasti mulai gak peduli dengan ibunya karena terlalu harmonis dengan istri. Oh, itu pasti, bukan mungkin lagi. Jadi jangan tanya istrinya, tanya ibunya. "Oh, ojok nikah lupa saya," ngalor ngidul sama istrinya. Tanyakan temannya, "Wah, itu jok nikah lupa temennya." Tapi yang baik sama teman, tanyakan istrinya, jatah belanja untuk ngopi. Ya begitu terus itu. Jadi siklus sosial itu. Nah, di sini pentingnya saling minta maaf karena dalam kebaikan kita pasti ada kesalahan. Ketika karir kita baik di pemerintahan maupun di kampus, pasti dengan sendirinya ada yang agak tersingkirkan. Meskipun itu sudah hukum alam. Tapi apapun itu kita harus minta maaf.